Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggen malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Senin Pon 26 Januari 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer mitranipun Gusti, mitranipun Gusti. Para adi yuswa, wonten pitembungan musuh terbesar kita adalah diri kita sendiri. Tegesipun kamanungsan kita punika asring dados mengsa ingkang kedah kita lawan. Perkawis punika supados kita saged ngendhaleni diri nindakaken gesang ingkang sae. Awit kamanungsan kita punika ingkang asring dados pambengan tumrap kita anggenipun babaraken kratoning Allah. Kita saged numpes mengsa saking luar diri kita, nanging awrat nglawan mengsa ing sakjroning diri kita piyambak. Krana punika kita kedah wantun medal saking zona nyaman kita. Timbalan dados sekabatipun Gusti Yesus punika kedah saged medal saking zona nyaman wantun ngadepi kahanan ingkang asring boten nentremaken. Semangat ingkang mekaten punika ingkang dipun gadahi para sekabatipun Gusti Yesus. Para sekabat sami dipun ajak nderek Gusti Yesus srana nilar pakaryanipun minangka juru ame ulam. Matius 1 ayat 19-20 banjur padha didhawuhi, ayo padha melu aku, kowe padha bakal dadekake juru ame wong. Saknalika banjur padha ninggal jalani nderekake Gusti Yesus. Dados sekabatipun Gusti Yesus punika mbetahaken tekad kangge nilaraken hawa nepsu kedagingan. Dados juru ame ulam ingkang waunipun gadahi penghasilan lajeng pindah dados penderekipun Gusti Yesus ingkang wantun nanggel sengsara. Ananging para sekabat wau purun nindakaken timbalanipun Gusti punika, gesang miturut timbalanipun Gusti Yesus punika ateges purun mratobat nilar ing gesang lami lan dadosaken gesang laras kalian kersanipun Gusti. Para adi yuswa, gesang manut kersanipun Gusti Yesus punika asring karaos awrat, awit kawontenaning gesang kita punika tasih kinunjara ing kamanungsan kita. Gesang ingkang buru kadonyan senadyan punika boten lepat, ananging bilih raos kadonyan punika ingkang nguwaosi lampah gesang kita punika ingkang lepat. Tumindak gesang ingkang mekaten ingkang dados pambengan kita gesang miturut kersanipun Gusti. Monggo kita purun nilaraken zona nyaman kita ingkang dipun kuwaosi dening kamanungsan. Kita gesang miturut kersanipun Gusti. Matemah kita saged dados sekabat lan ugi mitranipun Gusti Yesus babaraken kratoning Allah ing jagat punika. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepimut amri kawula tansah caket raket kalian paduka dados mitra paduka ing sadengah kawontenan. Kawula pasrahaken para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ugi ingkang tansah paring berkah ing satata gesangipun. Kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Kawula pitados menawi paduka badhe tansah paring kekiyatan lan bagas kesarasan. Mirunggan kala pasrahaken Bapak Andreas Jumadi ing Ungaran ingkang udasa mangke nembe nandhang sakit. Monggo Gusti paduka ingkang makarya lan paring kekiyatan bagas kesarasan. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Bambang HN wilayah 6 GKJ Magelang ingkang udasa mangke mlebet ing griya sakit malih. Kawula pitados paduka ugi tansah makarya matema Ibu Bambang HN menika enggal nampi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang wedhasak mangke wonten ing pemulihan.
Kawula pasrahaken Bapak Suparmin, Ibu Sriati Sutrisno, Bapak Irfan Sugianto, Bapak Joko Umboro, Umbowo ing Klitren Yogyakarta, lan sawetawis sederek kawula ingkang dasak mangke nembe wonten ing pemulihan kawula pitados menawi paduka ugi badhe maringi kesarasan ingkang wetahasan. Kaudinipun sederek kawula ing GKJ Antp ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Mbah Tuminem lan Mbah Jah, kawula pitados paduka ugi badhe ngreksa lan paring berkah. Sederek kawula ing GKJ Telepok, kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi, kawula pitados paduka ingkang badhe maringi bagas kesarasan. Sawetawis sederek kawula ing GKJ Pugeran ingkang nembe nandhang sakit, Bapak Winarto, Bapak Minto Taruno, Bapak Bambang Sugiri, Bapak Rakino. Sawetawis sederek kawula ing GKJ Klaten, Bapak Joko Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Kawula pasrahaken sederek kawula ing GITJ Trangkil, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Kawula pasrahaken Ibu Wahyuningsih Wakijan wonten ing GKJ Ngablak. Kawula pasrahaken warga GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto lan Ibu Sumiati. Kawula pasrahaken warga GKJ Magelang, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cilik, Ibu Pratiwi, Bapak Mangku, mekaten ugi Ibu Otnia Ngatius ing Wonosari, Bapak Edi Mursetyo ing GKJ Kabluk, Bapak Yohanes Kuncoro wonten ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro ing GKJ Wedi. Kawula pasrahaken ing GKJ Krapyak sederek Setianti, ing GKJ Mijen Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom, ing Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji, ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro, Bapak Martiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Widardi, sederek Esti wonten ing Wonocatur. Kawula pasrahaken sederek kawula wonten ing Semarang Barat, Ibu Lini Sutopo. Sederek kawula wonten ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Resbiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono, sederek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tugiman. Lan kawula pasrahaken ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi, ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Gundang Winangun, Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Kawula pasrahaken para adiyuswa lan sinten kemawon ingkang wedhasak mangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ingkang badhe nyarasaken matemas sederek kawula menika pikantuk bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga lan pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kangge ngrepekaken kidung. Sumangga.